Ya Allah yo mantuku sing gari iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuane 10 tahun, rong tau pisane tukokne kacang atom. Mantuku sing gari pinter mek manak tok. Jenenge anak pitu lho kabeh kesundulan. Apa ora mbae sing jeleput ngono. Kuwi jenenge maratuwa ora genah. Mula ngaji yo ben dadi wong genah. Kowe tas dirasani maratuwamu jere cowethil pelit. Maratuwa ora nyawang gitoke. Artine sing pelit ya maratuwa. Lah aku dadi mantune 10 tahun, rong tau pisane tukokne kathok. Padahal para tuwa lek kadung panen pari tontonan. Ngono lah aku ora tau diwehi apa-apa. Ngono ngelokne awakmu jerene ra godak masak. Ya Allah, sing masak lho bendina aku, Mbak. Lah maratuwa mok ngono halah mbuh. Maratuwa iso tuwek saya nyocrot. Enek mantu tukang ngrasani maratuwa tukang ngrasani mantu enten Bu nggih. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora wonge jajali. Mula ayo awake dhewe kudu sregep ngaji ben dadi wong genah ngono lho. Lho nggih mula ngaji iki ganjarane gedhe, Pak. Majelis ilmu ngaji bareng iki ganjarane gedhe, Pak. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih utama tinimbang salat sewengi. Niki mangke nek ngaji kula sak jam luwih apik tinimbang jenengan salat mulai maghrib sampai subuh. Ngacungo sapa sing tau salat sewengi? Ngacungo tak tukokne vario. Sing ngomong rong tau. Lho nggih. Sampai Kanjeng Nabi dawuh idza ata'alayya yaumun la ajdatu fi ilman yuqarribuni ila Allah fala burikabi. Kok aku ketekanan dina ning dina ki aku kok gak ngaji blas dawuh Nabi. Mongko ning dina ki uripku gak enek barokahe, gak enek apike.